iki alhamdulillah di konten kali iki aku kedatangan tamu spesial, tamu agung saka Tuban. Mas, awak iki aku didolani. Iki lho mas-mas iki lho ya, Mas Kijan. Iki monggo perkenalan Mas. Sepurane lho Mas, tak kira tukang antar paket iku gak ngerti wae njaluk maaf yang sebesar-besarnya. Pokoke iki mongki teko-teko anu, ngeterno paket 1000 iki ya Allah. Mari dijong-jong seperti itu. Bawa iki lho kepuk apa sih? Ya nek mau ngeterno paket ngoten iki nggih Bu. Monggo sampean Hey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, mohon maaf Mbak Indah, Bu Yuni, Dek Intan, kula iki dari Tuban, Mbak, dari Tuban Parengan. Ya, Tuban waktu lah, Mbak ya. Iki kula ndek mau bengi ku niat kula iki arep ngeneki iki lah, Mbak. Wes kalau gue lagi lo, kok tak ceritani ini memperkenalan sih. Terus lanjut mas. Di YouTube pulau itu iku mbak, Dejan Channel. Belum, nengkau saya nek tulisane Dejan Channel. Pulau ini kan silaturahmi. Silaturahmi. Eh, sopan ngerti Mbak Indah bisa bantu. Insya Allah. Ini patungnya dia kalau patung-patung manja lu ya. Patung kakek dewi yang baru ciri-ciri. Ini kan patung kakek dewi yang lu kuih guys. Selama kita bisa membantu, insya Allah ini dibantu mas. Dan ini masih setunggalnya kameramen ini. Kameramennya Dejan. Dejan. Jadi wirawiri nyonton itu jenengan ngetot ke Dejan, mau ngetot gitu ke Dejan, mau jenengan Rena lah, melok wirawiri ya mas, yang pipi santa ini yang berarti gue tekan pantai, pantai sofa itu ya vlog dari Miki, kameramen dan Dini muncak loro itu berdua dong berdua tapi maunya timnya no limo tangannya lima orang, terus udah kok meredali mas kodoh kerja lah tapi kan jenengan berdua terus ampun jatuh cinta mas gini ku ndang banget soalnya berdua terus ya aku bingung ngono mah keter-keter mas aku malam tuh cerita nih malam oke jadi ki ya Allah ki mau ki mas Jan nama aslinya sih kan jenengan Mas Afif Dejan. Oh, Afif. Mas Afif. Ini Mas Afif Sunggali. Luki Alfian. Mas Afif karo Mas Luki iki mau rene iki ya Allah iso-isone repot-repot gowo ngene iki lho. Iki enek lele goreng, terus enek sate ayam kaya ngene iki sate ayam jarine iki khas Tuban. Khas Tuban. Khas Tuban iki yo terus gawa sego dhewe Mas Allah iki ketoke ngenyek jenengan iki bu ketoke sego gawa dhewe. Ngenyek jenengan iki. Ngombe gawa dhewe. Ketoke iki wedi nek ning kene sak barungan ketoke ora enek sego. Ah iki malah bersumpah sego kurang kalah. Bener-bener iki ya Allah. Kusi enek balungan ayam ya Allah enak banget dan iki enek enek sambal-sambal juga ya Allah mau bermukbang jadi mau kalian gue kalian sih penasaran piye keseruan mukbang iso langsung didelok ning channel Dejan Channel. Yo iki iki wis omongan ngalor ngidul ngalor ngidul ngalor ngidul ngulur mendur ngisor lengkap pokoke persutingan bliur pokoke ngono lho ya. Nggih, Mbak. Lho iki juga enek sambel kecap ngene iki. Sambel kecap itu adalah sambel sing diirisi irisan lombok, brambang, heeh, ngene iki. Tertarik kecap. Mumpun wis ngene iki. Wis kalau ngene iki, guys. Ono. Lah iki kula ajeng tanglet Mas nggih. Sampeyan mriki di Wau iki perjalananane berapa jam, Mas? Dari Tuban iku 1 jam setengah, Mbak. 1 jam setengah. Motoran nggih, Mas nggih. Motoran. Nggih, ya Allah. Ya Allah Gusti, 1 jam setengah, Bu. Terus niku napa sempat kesasar napa langsung mriki napa pripun niku? Lah niku sing mau iku kesasar udah. Ya Allah. Kesasar. Kowe desa yo kesasar kene iki yo Bu. Ya Allah Gusti ngapurane Mas. Kesasare pripun Mas Dewa diceritake Mas. Niku di jalan raya besar Mbak. Iya. Sampai ke kendi Mas. Dari bapak-bapak bengkel lho. Gadu iku pengkelewat Mas. Ya Allah berarti Mas Janjana kuwi mungkin sing di oleh Gapuran itu tersek lurus nggih arah rono arah sambang rono nggih arah ajeng teng bloro ya Allah Gusti lha terus jenengan diwo tangklet rumahnya sek barungan apa barungan pripun rumah itu ne tangklete Mbak Indah Rate tak serondeng tapi gak ono sing ngerti Mbak wong tuwa-tuwa Gusti Mas yo terus tangklete Bu Yuni ya ngerti lho aku kayaknya terkenal tuh Bang terkenal aku Mas, aku dipendam, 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 dipendam,
penku siji mas, berarti ketambahan sing ngedoi sampe akhirnya berarti loro. Alhamdulillah penku loro. Ini terkenalnya di dunia perenganunan perjalanan perjalanan mas, aku kan pernoman di lo mas, terus enek cetakan di dunia ini Intan buat jemain disapa dulu, disapa dulu pemirsa ini Mbak Ida. Loh iki anu mas, iki diceritakan di pemirsane kula niki ya, iki ben menarik tertarik untuk menyugrek channel jenengan iki. Channel jenengan niku tentang nopo mawon, kontane mengangkat tentang nopo mawon. Channel lo di channel itu tentang eksperimen, Mbak. Eksperimen ada kesurupan, ada sing jahil, sing joget-joget di lampu merah, sing opo, sing pokoke jahil-jahil, Mbak. Mubang-mubang juga ada. Mubang-mubang sliro sing opo wae. Sliro. Waduh. Waduh sing opo. Tenang, asli. Boten. Ora bu, biduki bu. Ternyata sing lintah. Mboten mbak niku ya saiki kula tobat lah mbak, soalnya aku lek winginan niku diloroi nasabah Mak Dami. Pripun-pripun mas? Aja mubeng aneh-aneh mas. Soalnya winginan niku mubeng di kuburan, sing mubeng sira, mubeng kodok, mubeng sing mubeng tekek. Tapi kula iki sampun tobat. Tobat mbak. Ampun mas, kok anu diusahakan niku jenengan damel konten niku sing pengeluarane niku minim, tapi insya Allah feedbacknya niku bagus wonten mas. Dan ibaratnya jenengan mubengi mubeng kodok mubeng sliro, lan jenengan kesehatan niku lho mas ya. Kilo ngono lho. Iya bener, manusia kan kadang tak luput dari salah dan sekali. Dan ibaratnya mas Jan mboten ngeten iki kan nggih mboten ngertos ya Bu ya, sing jenenge salah ki pripun sing anu kadang itu netizen memang yang memberi pengarahan untuk menuju ke yang lebih baik. Lebih baik. Ya, maksudnya semangat-semangat membangun ngono lho mas. Berarti mereka itu sayang karo sampean diingatkan ngono. Matur suwun nasabah Mak Dami. Ngelingo Bu soalnya. Yo ono iku Bu eksperimen mubeng nge-vlog prank yo bisane nge-prank ndek iku ndek alun-alun bojone iku. Yo dadi kanggo kalian semua sih mungkin ning masa pandemi kok iki mesti kan gabut ya yo akeh waktu luange nggih Bu nggih akeh jomblo nggih ngono iki bingung nek semisal bosen karo iki yo trio umbal-umbal iki yo langsung yo kocakan menuju ning vlognya Mas Jan iki mungkin iso menghibur kalian, soalnya kan kontennya kan akeh banget, enek eksperimen, enek mubang, terus enek apa mas mau challenge, mau vlog juga, macem-macem macem-macem. Jadi wes langsung ayo aja lali saling bantu, terutama untuk youtuber pemula iso langsung di like, komen, dan yang paling penting di subscribe karena semua itu gratis. Gratis. Anu mas ini tapi kok anu yo mas tapek wis to iso tapek nek wadahe tak pundut malah iya iki digugah konten yo iki konten yo wis kadung rene ijek ngono ku yo wis berarti yo tapek aku kan milik yo mu yo kan kena tanggung konten nek koyo berarti menyelam sambil minum air ngono kenelak anu bu konten nek ilek bu nek menyelam ambek minum air rombo kena yo kok iso yo yo wes mungkin ngono yo iki pokoknya matur suwun sekali lagi kanggo Dejan channel wes yo Allah wes apa aduh jauh sok katuk kene 1.5 jam perjuangane sepeda motoran wes nanti nek mantuk ya pelan-pelan ae mas, rasa gaspol rempol gak usah pokoknya gaspol ya yo nek digas terus dirempol kan yo ning nggone ora katuk-tuk piye lek bojone kok iso maksudnya di yo alon-alon sing penting selamat ono lho mas, paling ngono. Alon-alon watan tengakon, gremet-gremet asal selamat. Asal selamat ngono. Nggih, amin. Iki berarti jenengan serahkan mas iki penyerahan. Nggih, niki serah tak sedarano, Mbak. Niki lele tapi tiga, sampe iki tasih oh, aja ae. Wis ana sambel karo ayam, rezeki berarti rezeki. Ya Allah, wis mugi berarti mpun sah serah terima. Wes mas pokoknya sampean nek semisal aperene apa ning omahe Mak Damis ngono iki kabar-kabar ae ngono. Engko ndang wedine sampean pas dolan engko ndang
Mbak Indah pas daun, Mbak Indah pas tebang tebu apa gak ning omah. Tapi iki Mbak ana iki ne. Iki kan biasanya sering apa delok-delok itu Mbak. Iki. Mbak Indah iki nang omah saiki koyo Mbak Indah nang omah. So-so. Oh, dre apa telematika? Apa tele apa? Tele tapis, telegram, tele tapis. Wah, wis ngono kuwi lah pokoke. Ibu kan bawa rapor ke arah aku. Beda nih Oma. Soalnya umur pinter sama mas? Oh itu umur 21. 21, terus nih? 20. Apa 21? 21, ya bisa umuran bu. Kok bisa? Mereka pinter 21, nih Mas Dimas 22. 22 98 atau sampean tau? Enggak 9 biro? 99 berarti iso nih 9 aku. Berarti biro Bu. Mbak Indah 9, Mbak Indah 98. Berarti saiki Mbak Indah dua tapi jauh Oktober Mas. Iya, so Oktober. Selama mana? Saya Oktober, Mbak. Ya iya, selikur ning Malikur mancing lho, selikur mancing ning 22 saiki 21 apa 22 so Oktober ngono lho. Maksudku ngono. Nek sampean iki Oktober. Oktober iki berarti lagi 21 ngono. Enggak, Mbak, soalnya kan dari hitungan 99 ke 2020 kan udah 21 kan. Oh iya lah Mbak. Jadi berarti jenengan udah 21 sekarang menuju 22. Oh iya ya, mantan selikur mancing ning rolikur. Oh, kok yelayelan banget tenure Mas. Ya Allah. Sampai Oktober tanggal berapa Mas? Tanggal 18. Tanggal 18 berarti tuwe sampean. Mbak Indah tanggal 18. Ya Allah Gusti, ya Allah tuwe ngene ya Allah. Berarti Mbak Indah 23. Semakin tua, semakin tua ini semakin dah ngomong kane. Seki dong, kita lapor seki. Terapi lah. Allah Gusti, Allah Gusti. Mas Dimas tu setai. Si Omar, si aku tak patok anse Dimas. Dimas Yuce ben me opo sing nulung. Mas Dimas ya sarongan ben celana orang. Sang santuy, santuy. Kau pirau berdua sini adek anu. Pinter bu di kubu. Ketok 12 sama 12 iku. Ya wis mungkin ngono sih yo guys, keseruan iki pokoknya matur suwun sekali lagi. Iki tak jaluk ya. Wis iki tak jaluk pokoknya matur suwun wis repot-repot mriki. Konten beli yo guys Allah lebih anu, lebih banyak, lebih anu wis pokoknya. Dan go pemirsa Endah Ratih pokoknya aku njaluk tulung go kalian di support yo channel Dejan. Channel iki Dejan channel piye Mas tulisane Mas? Engko jangan anu. Pokoknya DJKN channel, wes mau langsung diklik terus dipadamkan abang-abang yang ditutul. Wes mau naik ibu ya, tak tutup ya. Matur suwun Mbak. Tapi ya, enak sih di. Sama ada yang perlu disampaikan. Matur suwun Mbak Endah lagi Mbak Ibu Yuni, kita nih pun terima kulo nih rumah nih gitu. Jadi terima ya Mas Omah menunjuk Mas Ape tak Mas Omah. Ayo orang yang wis ado-ado wis mak bedundung wis mak bedundung gowo paketan tak kira tukang paket ta wis petak tompo mosok ape ora tak tompo ya ora tamu ya adalah raja dan setiap tamu itu membawa rezeki masing-masing gowo rezeki masing-masing contohnya Mas Dijan iki mang gowo gorengan sak tampah ngono lho alhamdulillah wis mungkin cintan guyu Atine seneng Mas Dede entuk lele kene. Wes mungkin tak tutup sik. Matur suwun go kalian sedoyo sing wis support dengan cara like, comment dan subscribe. Aja lali di-share sak akeh ben wong liya ngerti apa sing mbok tonton. Wes ngono sih ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu Mas sing anu Mas, cuse sing anu. Nek ning channel Darate iki mesti cus ngono ya. 1 2 3